Iki lho yu, aku masak sambel terong tak campur teri, terus lawoe kingkuk tempe gorengan yu. Dadi dina iki aku ora kelan yu ora jangan. Aku yo ora tuku iwak pindang yu, tuku teri tok sak gomjong ini iki mang 6.000 isine 7 plastik, terus tak gorengno tempe. Teri adaan plastik ngene iki lho yu, nek tuku ijenan sitoke 1.000, karena tuku sak gomjong ngene iki isine 7 diregani 6.000. Nah, sing pertama kita goreng sik tempene. Tempe tuku 3.000 mang lalu yo oleh 3 papan cilik-cilik. Tak keteki dadi loro terus tak goreng udunan ngene iki. Goreng tempe terus langsung tak gorengi teronge karo ngenteni teronge mateng iki nggodhog bahan sambele yo bawang brambang lombok tomat digodhog sampai medhuk. Dadi karo goreng teronge ngene iki mang disambi karo gawe bahan sambele yo. Bahan sambel sing wis digodhog mang nek wis medhuk di blender sampai lembut wis karek ngebarno leng goreng teronge. Nek teronge wis bar kabeh leng goreng terus lanjut goreng terine yo. Saurunge digoreng terine iki mang diombah sampai resik terus ditus ben banyune ora ketut goreng mendak kemrocok yo nek digoreng wis nek wis ditus terus digoreng sampai rupane coklat garing ngene iki terus diangkat sisehno sik wis goreng-gorengane wis bar saiki karek gongso bumbune yo sing di blender mang aja lali digongso sampai mateng ben gak langu terus ditambahi terasi iki terasine wis dang-dangan ajur dadi gak perlu tak elono blender yo terus ditambahi gula abang ditambahi uyah karonan kaldu bubuk bumbune digongso nes sampai bener-bener tanek sampai rupane berubah rada peteng ngene iki yo terus lebokno terong sing wis digoreng mang udek-udek sampai rata ben bumbune nresep ning terong gorengane yo aku soalnya nek nyambel terong niki ora tak kei banyu pokoke tak gongso minyak tok terus tak lebokno teronge dadi ora mblobor ana banyune ngono kae aku ora seneng yo lah nek wis rata teronge kabeh ngene iki terus dilebokno teri sing wis digoreng garing gek mang terine dilebokno nguri dhewe ben tetep garing ya yo ben tetep kriuk-kriuk dadi ana teksture ngono lho terus diudek nes sedelok wae bar ngono diangkat yo iki mang terong patang iji lho yo wis dadi sakmene kae yo wis kena dienggo lawas sampai sore wis nang ayo imbo sego yo.